Monggo Bekasi, ya. Nggih. Panaraga wis misuwur. Panaraga wis misuwur. Ani sapa to iso? Ha iya. Rasane enak lan lagi murah ning ora murah ning ora murahan, sing rega 15.000 ya ana, sing 30.000 ya ana. Wah iya, elok tenan. Lagune nganti loro, Nduk, jenang Mirah. Iya. Ngeten iki lho Mbak Lurah Joko, kula siapke lagu loro. Ngeten iki lek sesuk ora ditambahi 1 juta dosa sampean. Malah dosak-dosake lurah ora. Monggo masuk terakhir ya. Lezatnya sampai di hati. Kaya ora titik ngono modele. Ya pancen yo ngene iki arep titik piye arep suwuk piye wong anake tangi. Gending ngangge anak barang ora. Nggih, terima kasih, terima kasih. Iya. Ya iki ana bintang tamune, Mak. Ana Mbak Yuku, Mbak Lucy Brahman iki nadyanto awake dhewe kerep ning Ponorogo. Tur piyayine iki asli piyai Ponorogo iki arang-arang lho, Nduk, iso gabung dadi sak panggung ngene iki. Iya. Pelok tenan. Mbak Lucy Brahman awake saya gedhe, saya gedhe. Iki ora Brahman dhek ngaku dhewe jare saiki dadi kebo pisan.
Ayo. Karo Mas Andi TBCS. Ya karo Cak Slendro yen ora kleru. Monggo Cak dipur hormati mawon mawi dayowe teka supados Mas Andi CS pinarak oning pepanggungan. Monggo. Dados. Sugeng dalu Mas Andi TB. Pelo jeng dalu Mas Cahyo kun tadi. Nggih, sugeng dalu Mas Slendro. Sugeng dalu Mas Yoyo. Alhamdulillah. Wah, Rawuh jam pinten niki wau, Mas? wah, wau jam 09, Pak. Jam 09.00. Transit wonten SMP Negeri 1 Jetis. Jetis. Alhamdulillah. Oh, inggih. Wah, hebat luar biasa. Pripun? Senajan to dalu niki dipun guyur kalian grimis ning insyaallah ndadosaken grimis ingkang barokah kagem sedaya masyarakat Josari mriki. Amin. Wah, Amin. dalu niki sowan tenggene Josari, Mas. dalam rangka apa Mas niki? Tasakuran PTSL utawi pendaftaran tanah sistematis lengkap. Iki lho jelas kados piantun mriki to Mas Yoyo. Pripun? Lek duwe tanah paling gak iki didaftarke ben jadi hak milik utawa SHM saham, Mas. Wis ngerti kowe cah bayi nuturi wong tuwek. Lho, wong kowe ku potonganmu koyo botol Yakul lho kok nuturi wong gedhe. Apa ra isin karo kancaku iki? Sopo kancamu lho? Balurah Josari, Lho, Pak sopo? lurah sing sak kecamatan Jetis isih nom piyambak niki Pak Lurah Josari, Pak. Kok iso wong piyane pun rada sepuh lho. Lho, Pak Joko. Lha niku mbok rabi ping pira disebut Joko lho Pak niku. Mas kuwi jeneng ya Mas Asma Kinarya Japa. Wis ngerti Pak Joko karo aku iki kanca kentel, kanca plek. Dadi lurah sudah 2 periode. Kenal piyantunipun nggih Pak Joko nggih. Sing brengose kewetel kaya pagere kabupaten niku lho. Sik to. Lah kowe kok karo Pak Joko kok pirsa iki Pak Joko piyantune sing ngendi lho urung paham kowe. Lah iki lho. Sing gawe jas ireng, kopiah ireng, cone ireng gawe rokok nggih Pak nggih. Wah, duange mboten panggih Pak. Aku mbiyen angger karo Pak Joko. Angger mampir ning Jetis niki. Wah, ning gone Dong Banteng ora tau mulih. Iki ngawur iki. Ngeten iki lho, Mas Yoyo. Nyapa to? Aja aneh-aneh ngoten niku. Wong nyatanipun Pak Joko menika lak panutanipun tiyang sak desa. Mboten jenengan kok nesu ini ning napa? Lah masa Pak Lurah ning Dong Banteng lho ora. Mangke riyen to. Ngawur iki. Pak Lurah teng mriku niku mboten bertindak hal-hal yang negatif, tapi memberikan sosialisasi utawa penyuluhan Betul. bahwa di Kabupaten Ponorogo itu harus bersih dari yang namanya prostitusi juga lokalisasi utawa komplek. Wah, luar biasa. Ponorogo ra ono komplek Kene. mergo saiki Alhamdulillah. nggih mergi saiki zamane online, Pak. Lho, Dadi niku luwih cepet terus regane Kowe luwih tak cepet. tonyo ngawur ae lho. Kuwi panjenengane Pak Joko seorang pemimpin yang patut kita contoh. Alah iki wis ngerti maine ning Josari, Mas. Piye? Aku kula niku pun ping kaping-kaping Pak sowan mriki. Nggih ta? Ngantos apal piantun mriki kula. Syukur lek ngaten. Josari niku desa ingkang terdiri dari 3 dusun, 5 RW, 15 RT, jumlah penduduke niku 2849, rondone 282. Apal niku lek kalih mriki niku. Kowe dagelan kok ya ngitung rondo barang lho. Lha buktine ya Kowe aja nyepelekke rondo lho. Nyuwun sewu ya Mas Yoyo. Pripun Mas Lendro? Wong rondo iki aja mbok ina apa meneh mbok daksya. Nek mbok daksya ki atine lara mergo rondo kae ora duwe sapa-sapa
yen kowe ora trima mbok dititipke ning balai desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Sumartono. Wah niku piyantunipun guyon Pak Sumar niku. Nggih ta? Wah senengane guyon. Wah bendina karaoke. Tapi seneng-seneng keluarga betul. nggih. Ana aku ki lurah ya sing tak kenali nggih lurah Keben niku kok. Kami tuwa. Nah, kami tuwa Keben sing kula kenali niku. Keben Josari. Nggih Josari. Jenengan kenale pripun? Walah niku anu beling bojone. Asmane sinten? Lho Pak Miun. Bojone kon ning Taiwan piyambake kita-kiti teng omah niku. Mriku kalih anu Bulurah. Oh Bulurah. Bulurah nggih nembe mawon teng ngene Singapura Pak saniki wangsul. Bu Joko. Nggih, mane Pak Joko guyu ae wis. Wis yen Mula hebate ngeten iki lho nggih Mas Yoyo. Pripun? Bentut apresiasine warga karo pemerintah iki nek rukun saeka kapti kaya ngene iki. Nuwuhke pagelaran wayang kulit sing hebate kaya ngene iki Mas. Ya, Mula lek duwe tanah kuwi paling ndak iki dielokke ning gone PTSL. Pemerintah sudah menganjurkan. iya. Lah kowe nyapa duwe lemah kok ora mbok elokke PTSL iki lho wong Ora ya didaftarke to? padahal iki murah lho Mas. Nggih. Biasanya kowe lek daftar dhewe lewat notaris paling ndak itu 20 sampai 30 juta Mas. Aku duwe tanah tapi tak daftarno PTSL ora iso. Lho, angel Mas. Apa prosedure angel? Jane prosedure administrasine nggih pun komplit. Desa mawon mboten saged lho Mas. Kok iso angel iki sebabe apa? Lah duka kula mboten ngertos kian. Kudune iso Mas niku nek kowe daftarmu dopo ki asmamu jenengmu lengkap pasti bisa to Mas Yoyo nggih. Nggih, Lah, data-datane lengkap iso. Buktine kula gadah tanah ora iso disertifikatno. Lah tanahmu pirang meter? Jane nggih tanah ombo Mas. Lho tanah apa kok ora iso disertifikatke Mas? Tanah longsor. Mas, wong tanah longsor kok mbok omong niku aja mirang-mirangne aku to Mas Kiki Mas Kiki. Lah kowe ora takon tanah opo iku. Iki dipirsani Pak Yoyo BPN Kabupaten Ponorogo ya rawuh lho Mas Kiki. Wis ngerti aku sing lenggah iki ngerti kabeh rasa mbak omongi. Saya Pak Babinsa, Pak Bibain Kamtipmas ki ya lenggah ngawur. Mulane to sing ati-ati. Adem-adem malah gudi to. Kowe hernia kowe mesti. Hernia mbahmu ngono kok. Periksane lho kaya pakku lho gak ono lho sampean. Masa yang ngantek mati ngono kuwi pakmu ki lho Kiki. Wah, nggih, jurung donga pangestu kagem warga Josari. Nggih. Napa niki Mbak Cangik, Mbak Libuk. Muga-muga warga mriki sapungkuring ngawontenaken tasyakuran PTSL Mas. Warga mriki pinaringan sehat walafiat. Amin. Rezeki sing kathah tur barokah. Amin. Sing pegawe mundak pangkate, mundak bayarane. Amin. Sing petani udane sangsaya lancar, intuke asile sangsaya akeh tur barokah. Amin. Mangke riyen to. Apa? Jenengan iki donga kleru jenengan amini ini. Sing ndi bener kok? Donga radil kok jenengan benerke niku lho. Sing radil sing ndi? Lah niku kan petani niku wau. Petani pun jangkep nggih Mas Yoyo. Petani muga-muga Muga-muga asile panene entuk akeh tur barokah. ngaten niku donga adil mboten. Adil bener lho. Lho. Mriki main teng pondok lho Mas. Cedhake pondok kiwa tengen iki dikerubungi pondok lho. Wong donga radil kok Sing radil nggih ndi? Lho. Sing petani Muga-muga panene asile entuk akeh. kuwi sing duwe sawah. Lah sing ra duwe sawah, apa piyantun sakmene sing rawuh duwe sawah kabeh? Lurah sosok bengkoke digadekne iki. Dongakno iki sing adil. Ben sing ra duwe sawah iku trima. Lho lek ndongakno sing adil iku piye? Dongakne muga-muga sing duwe sawah panenane hasile akeh melimpah ruah. Sing ra duwe sawah tak dongakno muga-muga taun ngarep iso tuku sawah. Nggih napa mboten Pak, Bu? Lho rungokno kuwi. Kok rungono tapi nek ngomongmu aja ngawur lho. Kowe nek Pak Lurah kok bengkoke digadekno aku sing ora trima, Mas. Nyapa? Lho Pak Lurah iki saiki bahagia tahun-tahun ini. Mergo dengan tambahan jabatan 2 tahun hebat Pak Lurah kok ngantek gadekne bengkok. Lho, ana sing lurah iki bengkoke digadekne lagi ngaten to, Mas? Nggih ning mboten Josari to. Josari kok nek Josari mboten. Mung SK-ne tok sing mlebu bank. Lho. Kowe iki aja ngawur. Pak Lurah itu adalah pemimpin pucuk pimpinan ning gone desa sing paling abot. Abot apa to? Dadi lurah kok abot. Kok ora abot ki dadi lurah niku pamong desa sing nggo takok-takokan pisanan lho, Mas. Nggih mboten Pak, Mas. Nggih, leres. Ana kematian Pak Lurah mesti diparani dhisik. Terus Ana wong kecelakaan Pak Lurah ditelepon dhisik. Ana wong demenan Pak Lurah ya digoleki dhisik.
Dadi apa-apa sing digoleki mesti Pak Lurah. lah nyapa wingi mbahmu mati sing duduk kuburan ora lurahmu. Pikiran niku lurah kuwi enteng mergo dibantu dengan perangkat desa, BPD dan juga disengkuyung programnya kalih warga. Ora ono tanggung jawab sing abot selama lurahnya jujur, amanah, bertanggung jawab seperti Bapak Joko Mujiono. Insya Allah desa Josari bisa menjadi desa percontohan Kabupaten Ponorogo lho. Ya, Pak Lurah iki 2 periode lho, Mas. Nek ora mungkin ora jujur, ora mungkin piantune kepilih neh. Kowe ngerti ora Lurah iki tanggung jawabe abot. Cara sopir, Pak Lurah iki manggon ngarep numpak bis ngono, Pak Lurah iki sopire. Rakyate. Ya, iki penumpange. Penumpang nggih. Nggih. Keng napa kok Pak Lurah niku dadi sopir? Lho, sing jenenge pimpinan iki lak manggone ning ngarep. Ngarep. Heeh. Oh, dadi nek pimpinan niku manggone Ning ngarep. Ngarep. dadi nek setiap sopir niku pasti panggon. Ning ngarep. Motor apa wae mending ning ngarep. Wah, ana sopir sing manggon mburi. Apa? Supir becak. Supir becak supire ning mburi, Mas. Nek supire ning ngarep jlungup. Oh iya. Mas tak omongi ya, ku mesti nek sopir becak ya ning guri. Umume ning guri kali ning ngarep. Nggih to Mas ya ya. Nggih. Lah manggon tengah. Ora enek. Ora eneng. Yo sing nang mburi ya becak kuwi ning ngarep mesti kendaraan kabeh ning ngarep. Enek supir manggon tengah. Apa? Supir dokar. Dokar kuwi sing ngarep, So ngarep jaran. sing mburi Numpang. dokar. Dokar. Dokar, Mas. Oh, dokar. Mosok ngerep jaran. Dokar kuwi ngarep jaran, mburi dokar tengahe supir. Nek supire manggon ngarep isin. Lah ngopo kok isin? Lah mergo gawe kacamata sepatunan ora katokan. Iki lho, paham ora kowe? Mas Andi, tak omongi ya, Mas. Pak Lurah iki carane nggone masjid utawa musala, nek pas salat Pak Lurah iki sebagai imam, makmum iku wargane. Salat sah lan ora niku gumantung imam, pemimpin desa maju lan orane kuwi gumantung Pak Lurah. Nggih no Mas Yoyo. Leres nggih. Nek salat berjamaah Pak Lurah niku dados napa? Imam Nek rakyate dadi makmum. imam niku manggone teng pundi? Ngarep dhewe. Gurune imam Makmum. ngarepe imam. Ora enak, imame ngarep dhewe ora. Ketara mboten ate salat jenengan. Kowe takono wong sak desa sing jenenge imam ning ngarep dhewe. Nyuwun sewu jenengan sedina salat ping pinten? 5. Alah ping Piye, Mas? 5 wae lho kok diomongne. Lho, salat yo 5 to, Mas? Kuwi biasa Lah salatmu piro? ping 8. Kowe iki aliran apa lho, Mas? Ning kene iki religius lho, Mas. Wis ngerti. Lah kok ping 8 iki salatmu lho apa? 5 wektu wis kecekel. Sing nomor 6 salat duha. Jenengan mboten nate tangine awan terus kok. Duha niku jam 10 jam 11. Yo ngerti, heeh. Kuwi duha nomor 6. Pitu apa? Itu apa? Tahajud. Jenengan mboten nate kok tanggapan terus kok. Iya. Laris kok ya. Laris kok. Jadi gak mungkin salat tahajud. Ah, kuwi nomor 7. Lho, lah nomor 8? Terakhir. Niki sing paling penting, Pak. Apa? Salat Id. Lah Id ki lak setahun pisan. Tapi sing nindakne kathah 5 wektu sosok ditinggalne nek salat Id mesti padha budal kabeh, Pak, nganyari klambi. Oh iya. Kowe lho paham ora? Oh, dadi nganyari klambi iki budal kabeh kok. Aku nek nyuwun sewu nek perkara agama niki kula bantah, Pak. Lho, bantah piye, Mas? Kene cedhak pondok. Leres. Nyuwun sewu jenengan ngertos sing kulino qiraah teng Masjid Agung Agung Ponorogo niku sinten? Lek Ponorogo apa Tuban sing genah. Sing jelas Sing sing seneng jelas. kira, mergi kula ki kulino kira teng Tuban, Pak. Iki Tapi Tuban. sing ben-bengi kiraah teng ngene Kabupaten Ponorogo niku sinten? Aku ora ngerti. Kowe paling, Mas. Awakmu. Sapa? Lho. Sing kiraah ning Ponorogo awakmu no. Loh, kaset. Kok iso kaset nyepelekke piye Ponorogo kuwi? Loh, sosok subuhan niku kaset, Pak. Imam niku manggone teng Ngarep dhewe. ngarepe gurine imam, Makmum. ngarepe imam. Wis reneng ngarep dhewe kuwi. Jenengan nate nglayat. Ya tahu. Takziah, nate Tahu. nderek salat jenazah. Melu. Sing ngarep dhewe niku sinten? Mayit to ya. Tumon kowe, salat jenazah imam ngarep dhewe, guri makmum, mayite ning dhuwur genteng. Dipikir, Mas, nek ngomong kuwi. Dadi ngarep dhewe ki. Logis lho iki apik lho. Ngarep dhewe nek salat jenazah ki mayit, imam lagi makmum. Durung karuan imam ki manggon ngarep dhewe. Nek imame ngarep dhewe, kuwi imame mati.
Oh, dadi ngarepe imam ki mesti mayit. Mayit. Lah wong kowe kok nuturi takziah Mas Yoyok. Mas Yoyok iki bapake wae kiai lho, kowe kok nuturi. Wong kowe dhewe nuturi awakmu kleru kok. Piye kuwi? Lho, nyuwun sewu lho Mas Yoyok. Niki mawon iki nyekar bapake niku kleru. Mbah Sandirana Suwargi. Leres. Wayah poso nyekar Mbah Sandirana niki teng kuburan. Niku kleru. Terus Mbah Sandirana kuburane rak nang tengen mriki. Lho lah sing disekar kok kiwa kene. Mongko kene kae kuburane Siti. Kuburane Pakku ndi? Kene Mas. Sing kene. Siti. kleru karo wong tuane ora apal makame piye ora sampean iso kaya ngono iki ibarate sing natah ki wong tuamu lho ngono kuwi. Sik to nyekarku jam pira? Jam 4 sore. Jam 4 sore aku nyekar ning Pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo ning jam 4 sore bapakku dolan ning Siti. Lho paham ora? Pakmu dolan ning gone Siti. Lho lah Siti ki lha apane pakmu Mas? Gendakane to, Mas. Tak dongano sakinah mawaddah warahmah. Pokoke kurang ati jadwale ngono lho. Ya ora ngono paling gak iki nyekar ki golek dina sing apik, dina sing becik gitu Mas. Sunah Rasul ngendikane alim ulama, nek kowe iki arep nindakake apa, ngepasi pas sunah Rasul, paling gak kuwi malam Jumat golek dina sing becik. Nah, Lho, nyekar niku sing apik malam napa, Mas? Jemuah. Kowe kok Ya, guyang sengengesan lho. pegel karo kowe aku. Ora, aku takon agama wong loro kok ngawur kabeh to. Nyuwun sewu Mas, nyekar sing apik niku malam napa? Malam Jemuah. Sebabe Lho kuwi pancen dina sing sakral. Tur ya sunah Rasul Mas iki. kowe tau melok pengajian nate nderek istighosah. Apa-apa? Istighosah. Oke, Kowe aja ngawur ngono lho, Be aku gak aku. Istighosah ya isi apa? Ya istighosah. Iya. Tempat istighosah. Pengajian tahu? Ya nate no Mas. Istighosah nate. Nate. Justru sing dilarang kali alim ulama nyekar niku sing elek malam Jumat. Kok iso? Loh, jenengan ngerti tembangnya saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbah jenengan sing pun mati niku mulih ning omah. Lah nyapa jenengan yayakan ning kuburan? Arek gendak Siti, ya. Ora petok ya. Ora petok simpangan. Paham ora kowe iku? Dongane simpangan karo Siti Mang ya. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Lah mbah-mbahmu sing mati kabeh mulih ning omah. Lah kowe karo bojomu malah ning kuburan. Arep golek nomor ya. Kowe mbahmu teko ning omah. Terus kowe ora ono kuwi nyanyi kebangetan tenan anak putuku. Nelongso atine Mas. Oh, dina malam Jumat ra entuk. Elek Malam Minggu. Wis, pola kocluk. Loh, malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Mbahmu sing wis mati nek malam Minggu iki gendaan kabeh, kuburan sepi. Takokno Pakku karo Siti nek ora percaya. napa nggih Mas Kang Mas Yoyo? Telek kuwi. Jenengan niku dituturi malah mun telek-telekne. Lho ora kaya malam Minggu panek jenazah gendaan cara ngendi ora? Jenengan wis nate mati. Urung. Lah urung tau mati lho zaman nuturi. Lho, sing ngomong iki Siti karo Pakku lho. Wah, paling kuwi aja ngawur ngono kuwi to, Mas. Kowe iku jen-ajen karo kinajen karo Mas Yoyo, mergo Mas Yoyo iki sebagai pucuk pimpinan malam hari ini. Beliaunya dalang hebat, juga dosen. Mula karo wong tuwa iki ajen ana entik-entik paten ana aja di wong tuwa kuwi malati. Mergo wong tuwa kuwi pengalamane luwih akeh nggone dar uyah pedes asine ning donya wis suwe. Mergo wong tua kuwi luwih apik tinimbangane sing enom. Ya durung karuan. Lho, ya. Ya bener no. Lho, bener napa? Sing tuwa luwih apik timbang sing enom. Lah, durung karuan. Iki omong Durung karuan sing enom niku lho. Sing tuwa wis nate nglakoni enom, nil sing enom rong tau nglakoni tuwa, genah no. Dadi sing tuwa mesti luwih. Apik. Sing enom luwih. Ya luwih apik sing tuwa pokoke sing enom berarti elek. elek. Nyuwun sewu. Jenengan ngerti Patih Sengkuni? Aku dalang yo ngerti Patih Sengkuni, Patih Ngestina kae. Nggih. Niku Sengkuni niku enom napa tuwa? Tuwa. Nek Puntadewa Enom. apik endi Sengkuni kali Puntadewa? Ya ora mesti. Ya apik Puntadewa. Lah ngono jare kabeh sing tuwa. Ah, iya. Kok ora iso dipercaya. Nang contoh ku aja wayang, Mas. Nang contoh ki panganan. Panganan ki nek tuwa luwih enak tinimbangane sing enom. Contone Jeruk nek tuwa kae legi, nek enom Kecut. pelem nek tuwa rasane. legi. Nek enom
Kecut. Semangka nek tuwa rasane Legi. Lah nek enom Sepet. apa ae nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Kuwi wis pasti. Pasti. Aku tak takon ya. Apa? Kowe wis tau mangan jangan bung. Pelem kae nek tuwa. Legi nek enom kecut. Jeruk nek tuwa. Legi nek enom kecut. Gedang nek tuwa. Legi nek enom sepet. Lah ya apa ae nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom. Lah ya aku takon, kowe wis tau mangan jangan bung. Ya tahu. Gawene saka apa? Ya pring to, Mas. Sing digawe pring enom apa pring tuwa? Ya Pring enom apa pring tuwa? pring nom. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu pisan. Ngomongin gawe logika, Mas. Lah kok nek logika sebabnya jenakne sertifikat kowe ngerti ra? Ayo. Kok ngomong nom tuwa kok ora nggih logika. Wong kowe ora ngerti kok apa-apa lho Mas Yun sewu nek tuwa kuwi mesti payune larang tinimbangane sing enom. Lho kok ngeyel neh. Iya to Mas. Sing tuwa mesti Larang tinimbangane sing enom. contone Mas nek tuwa regane. larang. Nek enom Murah. kayu nek tuwa kae regane. Larang. Nek enom Murah. apa nek tuwa kuwi mesti larang tinimbangane sing enom. Lamong ya. Ana apa neh? Kowe wis tau ning Dung Banteng. Nah wedok kono, nek tuwa ora payu, nek enom ki malah larang. Nek iki mesti iki wah larang-larang kabeh. Oh kita lho ketek sing rada murah iki. Anu barangnya second. Sing ndi kok second kae? Be, kowe aja ngawur lho be kae iki. Apa ki kondang-kondange Sinden Ponorogo lho ngawur iki. Lha nyapa? Lusi Brahman tung kulon, Lusi Brahman tung kidul. Nyapa? Lusi Brahman. Halah rasa percaya. Lucy ku ngerti tok sebagai sinden. Iya. Dene nek iso dadi pegawai dinas. Dinas Bengi niku nek gak nyinden, iki ni dodol mari Mas. ning ndi kok mari? Dalah ning dalan mari Mas. Aku ora melu-melu lho. Halah nyapa wedi karo Lucy Brahman. Ki Ponorogo wilayah dekne lho putra daerah lho ki. Halah sinden potongane kok son horek kowe kok. Brewo audio. Suarane piye? Wow. Delok to. Lek cara aku ora trima wong yo domestik piyai kene kok dinyek. Ayo Mbak Lucy. Langke. Yo. Lah nyapa Syukur pendukungnya akeh lho. Kula mboten melu. Iki ono penonton bayarane kene, mulane Tumpah. dukung. Nek sing murni koloku ki lho, kene kabeh ki lho. Yo, tumpakke sepur Mbak Lucy Brahman. Ayo coba kaya apa? Yuk, tetes. Yuk. Wah, demi cek teko. Demit mbahmu. Oh. Trimo Mbak Lucy ngatasé jenengan cantik tur ya bintang tamu artisnya Ponorogo padake son horek ki lho ora. Potongane bae. Wilujeng dalu Kang Mas. Dulur lanang Ki Cahya Kuntadi sekalian garwa. Inggih sugeng dalu Mbak Lucy. Raos kangen kapang sangat kalih panjenengan bola-bali tindak wonten Ponorogo mboten nate sesarengan. Inggih, amargi nggih wekdalipun ingkang kirang jodoh. Estu kula kalih panjenengan ki wis dudu sapa-sapa, kanca berjuang napa melih kalih diajeng
Sukesi Rahayu. Nalika nderekaken Mbah Yatno. Inggih leres. 30 Pranggih sami wilujeng sedaya lampahipun Kang. Pangestunipun wilujeng niskala kali saking Rubeda menapa kemawon. Alhamdulillah katuran pinarak Mas Yoyo. Matur sembah nuwun mangke menawi wonten wekdal longgar kula sowan Mbak Yu. Alhamdulillah dawa sami-sami. Nggih. Mugi panjenengan sak kanca tansah diparingi kelancaran kesuksesan sedayanipun. Amin ya rabbal Suatu kebanggaan tersendiri bagi saya dan panjenengan sedaya. Piyai Njosari niku piyai kang budaya. Leres. Bapak Lurah napa melih wonten Mbah Mirah. Sapa to sing ora pirsa Mbah Mirah? Jenangipun nggih. Jenenge wis kondang aloko sampai dugi luar negeri. Nggih. Sampai mancanegara. Nggih. Bapak Anom Surata, Bapak Mantep Sudarsono. Nate dipun tangkap Nate sedaya. Rama panjenengan inggih. Piye piye. Raiku ditabrak bis Jaya. Lah ngopo kok dicabrak? Ya sampean niku ngerti adat sopan santun tata krama apa ora? Ya ngerti Panggih toh? kalih Mas Yoyo itu menyesuaikan body Lho, tubuh. ngerti Nek ya? sampean lemu, nek sampean ngina-ngine kaya pitik ngendhok. ngerti. Sampeyan ku Ya. mesti nek panggih masuk nyuwun sewu. Kudune piye? Pripun pawartosipun Mas Inggih, Cahyo Pak. mengarep lho. Nggih. Dangu mboten pinanggih alhamdulillah saged panggih teng Josari Jetis nggih Mas. Men ora ngrugekne sing ning mburi ya. Lah, di sawah ketok wae Mbak Lucy kok sopan ra umum. Aja mengguri tapi mengarep. Paham ora? Maksudnya Pak Dalang ngarep kualat lho. Lho, justru ke sampean nek ngguri padha ngenyek. Bapak Dalang kuwi kudu dihormati. Mergo pemimpin ning panggung iki ya Bapak Dalang. Ning ra Dadi- penak lek ngomong Mbak Lucy. Pripun? Dalang iso dihormati, aku mah padane gendera kok piye iso dihormati. Ya Mesti padha diajeni ngoten lho. tegese ki diajeni panjenengan sebagai pimpinan. Diajeni iki regane pira ngono apa piye karemu? Ya toh. Dadi ngadi diajeni ku Diwedeni Mas diwedeni. diwedene kok demit Mas Yoyo iki kudu disegani. Dadi ben iso ben ditutul pitik. Apa aku luwe? Piye kon Mengarep manut lho paling gak nyuwun sewu Mas Cahyo. Dangu mboten pinanggih lho, enak lho. ngapunten Kang Mas dangu mboten pinanggih ranggih sehat to. Inggih pangestunipun sehat walafiat. Katuran pinarak panjenengan kalih Mbak Kesi Mas. Pinarak teng pundi? Teng Dong Banteng. Otlok aja maju-maju ngene. Lah kene. Nek kowe maju-maju Pak Joko kok ngisor mesti jane lusi ngene apa to mesti malah melu ngene kok. Aja Aja banter-banter. Kowe iki Ora sopan. Jenenge wong Jawa iya kudu ngerti jawane Nah, pan santun. Iki cedhak pondok pesantren. Wis ngerti. Ngabar alim ulama rawuh, bapak kiai. Lho, wayang minangka tatanan tuntunan lan tatanan ning kowe ra duwe tatanan lho. Nyapa? Lah kon ngene-ngene iki enek bahayai kowe di. Aku dadi Nyapa? Mboten mbayai nyuwun sewu. Ngene iki termasuk gerakan ana salate Allahu Akbar lho. oh, Lah lah kok paham ora kok urung-urung kok disesuaikan dengan kondisi Mbak. masa ya kabar ngene. Teko-teko nesu mbok paling gak ngucapne apa kanggo warga kene. Ya pamane nesu memper wong sampean lokke kaya apa mau sondorek Sondorek kaya ayo ngono kuwi. darani bakul mari Mas. Sampeyan iki saestu lho. Jenengan merendahkan derajat wanita ngono kuwi. Sampeyan iki daraki tugu sing ning jero SMP Negeri 1 mau lho, Mbak. Iya ngeblek iki gundulmu kuwi. Ora ngerti ki melu dalang kondang ki Pak dosen. Ngerti? Aja sampe kleru ngomong iki nginep dosen. Ora. Pak, aku ki dicuwuni tulung Bapak Lurah sampe bingung. Dosen iki ambune ra enak tibane. Kuwi ngono mang wis disuwuk Mbah Mirah, piye to? Mbah Mirah kuwi dongane Mandi. Mandi apa nek Pak Lurah piyayine grap ya awean jan ra umum. Mosok WA aku mendina WA aku Mbak Loso. Niki ki kula badhe nyiptakne lagu lho Mbak Loso kok niki Pak Cahyo niku kok tanglet niku ken beto ken tanglet napa nik notasi niku napa Mbak Loso. Sing rene lurah sing sapa aku. Kula Lucy aku kok Loso. Kok losone apa kleru le ngetik napa Aku kira-kira ku ya curiga lho Pak Lurah nyimpen jenengku malih Loso. Ora. Pak Lurah. Oh. Lah kira ku nyimpen bukesi kira-kira ya Mergo palira asun. Pak Lurah
kuwi ngerti Piye? piye sampean ki putrane Pak Lo Soledeng dadi Mbak Lurah ini sudah terkenal piyayine masyarakat sederhana tapi luar biasa. Tidak banyak bicara, banyak bekerja. Ngoten lho nggih. Niki nggih rawuh Bapak Lurah sekecamatan Jetis Jetis, Mas. rawuh. Kok muga-muga mengki bersih desa nimbali Mas Yoyo. Amin. Aja kata lumpen Mas. Mas sinten? Lutung kasarung. Lah apa iki jenenge? Mas. Pelawake nang ndi iki ya putih. Lah iya. Rupa ketapali. Rupa kaya tap-tapan oli. Wis gundul. Wis gitu. gundul. Awake ireng. Rupane kaya katen bat. Beda nek kaya panjenengan. Dasare piyayine nggih ayu. Pak Lurah ken nimbali aku mergo ngerti aku sinden sing paling langsing sak Jawa Timur. langsing Padha ae. Ber kita jarine ber kita kuwi sindene Mas Saso yang bodine ngene. Paling piro to bobote ber kita? Ah, isih langsing sampeyan. Mi Hafifa sing pira bodine aduh. Kalah sampeyan. Paling piro nggur 40. Lah aku iki lho. potonganmu kok celengan Semar kok langsing Iki mbok pilih. maca Mas, iki bintang tamu pilihan Mbak Lucy. Pak Lurah ya pirsa golekno bintang tamu sing slendro kae lho, sing bocahe gedhe dhuwur ya Mbak ya. Lho diomongi. Kandhane kok. Apa wong Katarak ngerti kowe gedhe dhuwur? usah botol Yakult lho kok gede dhuwur Kowe badhe maringi napa ning kene Arep iki ya? aturi napa? Paringi apa? Nyasi apa? Nggih, nyaosi apa? Apa nembang? Gandrung karo aku. Mriki niku piyayine ketoprak purun. Loh. Terus lodrokan purun. Gajan. Tayupan purun, Reok. gajah-gajan reok purun. ketoprak iso ora Lho, kene iki bar Piye to? ketoprak Pak Miun nih, padakne. gigi Ketoprak kok Gamelan kok ge piye kuwi? ketoprak iringan lho Bos Wis slendro ngono kuwi. tutuk tutuk trundak tak jeleng ya ero ngono sing tutuk tutuk trundak tak jeleng ya Oh iya iya. Wong dosane nywarai didoni. dosen itu kuliah Oh iya. Kalah ya ya. tutuk tutuk trundak tak jeleng gong glung ya Oh, iya, iya. gong gong ya ayo tutuk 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 Piye? bener Iki semene manut karo kowe lho. ngene iki jenenge dosen Lho. Iringane yo kowe jalukan asik piye? diterus teluk teluk tundak tak jreng tak neng tak neng tak neng tak neng tak neng tak neng Malah remong. Iku gak ngremo ta, Mas? Mas Iki jula-juli yo. Aku oprok kowe ora. teluk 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 ndak tak jreng neng dang dung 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 tak dung dan Oh iya. Lakone apa to pra iki? lakone golek anu apa sing umum napa iki Mas sing umum apa Yo paling Sembarang purun kene apa Sri Tanjung apa Sari Sri Tanjung. Tanjung? Lah, Tanjung, aku dadi apa, Mas? ini bapaknya napa Pak Tanjung Kursi-kursi apa ya kena to. Sik to. Pak lho. mosok luluran Biung-ban ya iso. oh niki Anu, pas Sido paksa. Sido paksa. Silo Adikromo kowe sing tukang som. Lho, sik to. Sri Tanjung. Iki yo sik. Stopar ana solo ramune, Pak. Iki Sri Tanjung ana bojoku iki. Ya, aku kok teko yo. Umi kok gumes karo Andi. Apa sajake pengen ngidoni to, Dek? Sri Tanjung. Aku sik, kowe kok tau nonton ketoprak keben po ora? Aku selak pengen metu. Aku berang-berang dino ora tau metu. Iki lah Sila Dikrama to, ratune to. Nggih. Yo engko sik iki ben Aku karo sik. bojone sik ora. Iki mulane ndelok ketoprak keben gone Agustusan niku kok. Ya. Totok. Torok. Sri Tanjung garwaku aku sing teko wong ayu. Pun Tok, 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 tok. Hop. Hop. Ora enek Sri Tanjung dikokop dodone. Sri Tanjung ki bojomu. Lah, Aku sing sungkem karo sampean. Bojo ya bebas to. Ki kok arep ngokop apa-apane ki los ya. Lah ya ra payu wong ketoprak gragas kaya Lah ngono. diomong iki lho enek Mbah Yai lho. Bojo tas aku kae to. Ya aku sing sungkem karo garwane masuke butel kaya suket tekiri kae ya bojoku ya. Tak ulu. Ketoprak kok butel iki lho. Lah masa jujuk duwok tok didung-dung tas. Duwok tas. Alus kuwi Wibowo, Alus. Jatmika. Ah, gagah. Jat miko napa Wibawa? Iya. Gagah. Nah, lah.
Sugeng rawuh monggo. Dangu mboten pinanggih kados pundi pawartosipun kula sampun kapang sanget kalian panjenengan Kang Mas. Ya Sri Tanjung kabarku apik ning iki ana wigati sing arep tak aturke karo kowe wong ayu. Wigati wonten menapa Kang? Lagi wae marak sowan nggone Gustiku malah kapara aku pikantuk dawuh kudu ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku wong ayu. Kados mekaten Kang Mas. Terus panjenengan badhe pamit kalih kawula, panjenengan badhe tindak ngoten? Sri Tanjung. Sliramu ning omah sing ati-ati kaporaku didongake muga-muga ora ana alangan apa-apa ya. Kados mekaten sejatosipun manah Tanjung ngawrat Kang Mas. Ananging kados pundi panjenengan badhe ngayahi jejiban? Yen kaya mangkono monggo kawula dherekaken Kang Sri Tanjung. Injih monggo Kang Mas. Budal ning Gunung Semeru. Gendeng kowe iki macak apa? Iki lho kaya maling apa ninja motor. Kromo iku ben ora konangan prajurit ngene macakane iki sarungan ben dianggep tukang rondo. Silo hati kromo ki yo Ya wong kan arep pideksa. bergendak ria. Raga kok Wes malu to. maling. Sila Hadi Kromo iki berwibawa ora guyune ra ngono kuwi. Nek tenggene kawula niki kan mergo kedanan kali Sri Tanjung Pak critane niku. Apa enek sik to jaman biyen kok wis enek Silo Hadi Kromo nggih kathok jin. Sri Tanjung. Iki sapa? Mban. Walah ban ya ampun suwira. Ayo, oleh wani sandinge ra pilih mulih putul ndasmu. Sri Tanjung. Kula wonten. Sengaja aku teko pas wanci bengi ngenteni bojomu lunga. Ayo manuta Sri Tanjung dadi bojo. Gusti kula aturi emut Gusti. Kowe durung-durung kok kon ngemut piye, Emot eling maksude. Oh, eling. Aku wis eling sadar aku wong ayu. Swedro. Apa, Beb? Aku ning kene. Oh, iki lho matane iki lho. Larase, Swedro. Rukun Islam. Lek gandrung iki sing pas cakepane. Kuwi kepeling kuwi. Jare cedak pondok. Oh, pondok yo sing gandrungan ono sing romantis ora. Aduh wong ayu apa piye ngono lho. Sabro, Swedro. Tutuan iki malah. Nadyan wujud mung peksi. Wong gandrung malah peksi. Bocah kok ayune kaya Manuk. manut dadi bojoku wong ayu. Lah manuk kok ireng kaya ngono kaya manuk gagak. Alah ke melayu mesti golek nggon sing sepi. Katuran emut Gusti. Aku wis eling. Manut karo aku. Gusti. Ayo bawa. Aku nek petuk wong ayu rasaku ora kuat diajeng. Gusti. Manut yo diajeng. Katuran emut Gusti. Aku wis eling mergo aku suwi nggonku tresna karo sliramu. Gusti. Ketoprak gilane ngono to, Bek. Arep tak colong kowe. Pagawe taline pronto. Wis ora ndingi ora ae. Lambemu kuwi sing salah kok ya. Yo genderet sing minder to Pak kok aku. Nano. Yo, iki ora. Nah, lo. Hak gawe taline pronto. Menang, wis menang. Drum. Dis. Sabar. Agawe taline pronto.
lagi iki wong nembang titikane kok dram lho ora. Antara wong koclok. Manut karo aku ya wong ayu. Sida paksa gendeng. Wis to, aku iki kurang apa kurang elek? Gusti. Apa? Kalau aturi emot Gusti. Apa aku wong kurang kang sugih bondo sugih bandu? Mboten. Nganti tak gawakne 3 hadiah kanggo kowe pilih salah siji. Ngerti? Mboten Gusti. Wis tak gawakne 3 takon milih salah siji. Apa? Siji Anies, loro Prabowo, 3 Ganjar. Pilihan, Nduk. Kuwi calon presiden ya nyuk ora. Aku mari petugas KPPS, Pak. Kelingan lho. Ayo, manut karo aku. Gusti katuran emot Gusti. Apa Kula abdi ambuku kurang panjenengan wangi? Gusti mboten. Apa ambuku kurang wangi? Mboten ambune kaya bathang. Modan Bongko mbok wis ora. kowe ku hicruk kocrok kok Kok ndekno parfum karo obat nyamuk matane. Wis ndak. Alus manis. Gak kowe. Nek iki kowe. Ndang tono. Aku isin gandrung keliru. Alus manis nyengsem maki. Ning akhirat iki batine Mbak Sandirono. Ayo Le. Gusti. Ayo. Kula aturi emot Gusti sampun kados mekaten Gusti. Lali. Ayo Le. Kuwi mau dintekne sik kok ganti lali-lali lho. Lho sakjane wong gandrung iki salah bebas. Rama Prabu, nyuwun pangestu Rama Prabu. Wis suwe nggon kula lono goleki. Ayo manut yo ayu. Mboten. Ayo to. Mboten. Wis to. Pertama pancen gak enak, kuwi wis enak wis to. Dadi bojone raja kuwi enak. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Apa kepengin njaluk patine sing gender? Oke, tak lakoni. Njaluk patine panjenengan kemawon. Lho, nek aku ora iso mati. Sebabe? KTP ku seumur hidup. Sampun kula aturi kondur Gusti sampun. Golek isi podang jenah. Manut jujur Mboten. Tanjung. Mboten Bocah Gusti. ayune. Ora apa-apa kowe mesti latihan to. Yo ora apa-apa latihan. Rambutmu ngemak ngembang bakung, bathukmu nyelot cendani, irungmu bangir. Sikilmu kan meletek-meletek. Ora kadang kowe sapa? Manut ya. Lah, manut to ya. Ebo bunga ing Waduh. diku. Aku ngerti kuwi gayamu kaya pitik to. Plek terus sing jago nututi ya to. Ora apa-apa. Terserah awakmu diajak. Cemen iki belum dadi bojoku ya. Nyanding. Mboten Gusti. Mulih megak. Larang jung. Aku lho ape salang sungkem karo mbahmu. Kowe nyapa to mbah kok ngembari gundul ben lucu to sampean. Kowe ditutupi malah. Bisa dadi tombo. Ditanjung. Kula wonten dawuh Gusti. Yen tok tak gawe kanthi cara halus kowe tetep nampik marang kadesranku. Apa kudu taruh paripeksa ning papan kene, Boten Gusti. Tresna kawula namung dumateng garwa kawula estu. Panjenengan menika minangka junjungan kawula. Kula aturi emot Gusti. Ora bisa. Sepet-sepet saune mentah. Dimpet-pet ora betah. Dino iki kowe kudu klakon dadi bojoku. Sri Tanjung. Hei! Sopo neh iki? Macak polisi karnaval ya iki. Bapakmu sapa? Babin Kamtipmas, Pak. Militer mung semono dure kaya Kok kaya
wali. Bunder. Bojoku. Tupe subluk. Wong wedok kelakuane ra becik kowe. Kang Masido. Kang Masilo. Kula wau dipun upret-upret kalih Sri Tanjung. Kula badhe dipun prawoso kula niki tasih Joko. Panjenengan kula nyuwun pengadilan, panjenengan percaya kalih kula mawon niki lambene lames Sri Tanjung. Kete rupane tapi tumindake elek. Kok enek dagelan kocro kabeh iki dapukmu apa? Lho, sila ati nomo. Sri Tanjung, kowe iki rak bojoku to? Inggih. Kok gampang membuka kembenmu karo wong lanang liya wae ora? Udah ngomong ora cetha iki ngomong. Ngomong kuwi lho opo ngono. Nesuyen wis ning cetha. Kang Masido Paksa. Sri Tanjung. Sampun duka rumiyin, panjenengan lenggah rumiyin. Sapa wengi wong lanang sing ora nesu wis kelakon mrawoso karo Gustiku Silwadi Krama. Ra iya to? Iya to, aku ora mungkin tumindak macem-macem aku cah pondok. Ayo, ngaku kowe Sri Tanjung. Mboten Kang Mas. Tanjung tresna niku, tresnane Tanjung namung dumateng panjenengan. Wonten ngalam donya mboten enten priya. Kula tresnani kejawi panjenengan Kang Mas Sido Paksa. Masuk muka hakim roda emas aku. Ayo serius lho. Sri Tanjung. Piye wong ayu? Estu ta. Yen kowe nyata-nyata tresna karo aku, buktine apa? Kang Mas Sido Paksa. Panjenengan estu mboten percados kalian tresna Tanjung. Tanjung estu mboten tumindak sedheng kalian Gusti Silwadi Krama. Alah lanis. Ananging bilih panjenengan boten percados kalian kawula. Tanjung sagah panjenengan percaya Kang Mas. Ananging Tanjung kagungan bebana bilih Rah Tanjung mangke anggondo aros ateges. Tanjung menika lepat Tanjung tumindak sedheng Kang Mas. Anang menawi Rah Tanjung anggondo arum. Nangis kowe ah. Ateges Tanjung boten lepat. Lambene malah Gila nih. lambene kok portal. Piye Sri Tanjung yen kaya ngono penjalukmu bakal tak pinangkani si Tanjung. Iya! Kleru. Kleru. Kowe ku yo nang kono kok mbah iki kok. Dia malah kene ning warung malah ning kono. Malah dipateni lho. Iki lho dipateni. Iki yen ngono. Aku sing pateni. Iya! Mati Gus. Anu Pakang Patih, pening bojomu wis mati. Ayo enggal disariki ning kono. Iya. Ya coba. Pilih wae yo. Lho, kuwi lakone kok piye kuwi? Waduh, kotlok. Be, bobote ra umum Be. Jane nek abote ra sepiro. Awake bandule lho gedhe ra umum. Teruske. Mati, Nggih. Pak. Ceritane lak iki tentang kesetiaan. Nggih, Akhire lak nggih, Sri nggih. Tanjung iki gandane lak wangi, Wangi. tegese setya marang guru laki. Lah Nggih, kuwi ya leres, tepa Pak. tulodo sing apik. Leres. Saya ganti nembang Mbak Lucy. Nggih. Aja gugu karo dagelan lur remuk kowe. Niki wonten pamundutan, Pak. Heh. Mbak Lucy Oke, wonten niki mboten, wau Bu? napa nggih? Ah, nggih. Mbak Mirah mau. Oh, nggih, anu lagu Diwakili, kagem Mbak. Mbah Mirah, nggih. Saking grup karawitan Kartika Budaya Josari dumateng Mbak Lucy Brawan nyuwun lajengaken Karang Kates. Karang kates, Pak. Karang Kates niku lek mriki ala tayub. Oh, Nggih, nggih Oke. tayuban. kanca-kanca pun garap dereng karang atas niki. Nek mboten nggih dilajengaken bawane niki wau kan apa mang bawa? Udang kuning. Kodang kuning. Udang kuning mawon. Nggih. Nggih. Monggo dipun lajengaken udang kuning Nggih. dening Mbak Lucy Brahman. Coba Niki kaya. spesial kagem kanca-kanca kru karawitan. Nggih. Ugi kula aturaken dumateng Mas Widu sang guru sejati. Oh nggih. Nggih. Kula Sampun aturaken membina kados dumateng ngoten. generasi anak
dalang Widu. anak karawitan anak Oh, sinden nggih. anak Ponorogo. Nggih, luar Nggih. biasa. Teng mriki karawitane nggih maju. Nggih. Sinden anak nggih juga pernah juara. Wah, sakderenge Mbah Mirah matur sembah nuwun mugi kalimpahan rezeki ingkang kuatah barokah, Bapak Nggih. Lurah Mbah saha Mirah. kanca-kanca perangkat sedaya mawon. Nggih. Panitia matur sembah nuwun. Monggo. Monggo podang kuning, Cok. Yo Mas Nopal. Dados. Wis ora krasan lemas kaluyuran goleki sing tak sayang mabang mitragatku ngiteri ora krasa esuk nganti wengi mana jenengan
terima kasih. Nggih dilajengaken. Nggih. Sasampunipun Mbak Lucy menika lak bintang dari Ponorogo, ada generasi yang menyusul ketenaran Mbak Lucy, ugi bocah ka Ponorogo. Sing nalika semanten kula temu nalika nyumbang bawa podang kuning wonten laladan Desa Winong. Nggih, Pak, Winong nggih. Lapangan Desa Winong nalika wayangan kula Umi Afifah. Neng Winong biyen. Biyen langganan wayangan ning saiki belas nyapo lho. Dereng paling Mas. Dereng nggih. Nggih. Ya, genduk Umi Afifah coba kaya apa jumenenga. Ya. Bar Mbak Lucy terus Umi Hafifah. Riyen kula temu niki tasih SMP kelas 2. Sakniki pun kelas pinten? Sakniki pun semester pira, Nduk? Semester gangsal, Pak. Oh, semester 5 wisan iki. Mono gedene. Lah nggih ngene iki lho nggih bangga sih dados bapake nggih Mas Oh, Yoyo. nggih. Paling gak iki duwe anak ngene iki lho Mas TB. Ora kaya anake TB lho niki Mas. Pripun? Anake TB kelas 2 mawon SMP niki lho pun meteng kok. Astagfirullah. Ora tawapuk ya aja fitnah e. Lho, Ngenyek, ampun petados Mas. tenan Kelas pola. loro SMP kok meteng ngawur. Lah kelas pira? Lho, Saiki nglairke Pak Mulan. Malah. Nglairke. oh, selamat malam Wilujeng Dalu, Mbak Umi. Wilujeng dalu Mas Lendro. Lho, iki lho Mas. Niki asli Ponorogo Pak. Nggih, niku Wah, Ponorogo Ponorogo. Pulung. Nggih. Bintangnya akeh kabeh. Betul lho, Ponorogo. Mas. Luar biasa. Nyuwun sewu tasik semeter pinten? Semester. Semester pinten? Semester gangsal. Oh, semester 5. Ning ndi Nduk kuliah, Nduk? Ten isi. Isi. Oh, ya padha karo Om. Napa nggih? Lah Om Om biyen ndi? tahun ning gone Undip 3 tahun. Lah iya. Terus 2 tahun ning UGM. UGM. Terus wingi 3 dina ning UGD. Nggih UGD iki apa to? Universitas Gangguan Dana. Oh, kekurangan anggaran. Nggih. Mbak Umi nyun sewu yuswa umur pinten? Kula tasih 15. Oh. 15. Ora ketok lho Mas. Piye? Kaya 14 di awakmu Nduk. Lah kok cilik men to, Pi? Mboten kula Oh 20. 20 ya. Nggih. Nah, sepenting derek Pak Yoyo terus ya. Sing Nggih. pinter ben nulat kali Bu Kesi. Bu Kesi. Amin, Ah. pangestu. Kowe nek wis pinter paling gak kuwi Nang golek grup anyar. kowe nuturi kok ya ora becik ya. Aja golek grup, gawe Ora. grup anyar kok golek grup Ayo. anyar ora. Wong matengi teng mriki kok mesti nggih derek Pak. Badhe ngaturi napa kagem warga Josari, Mbak Umi? Genti pelok, Nduk, ganti rasa coba kaya apa. Nggih. Nemo luro lah. Kowe kok ya iso ae to, Pi? Ya aku pelatih prawitan. Nemo luro jijiro. Badine Mbak Sandirana mesti kocluk. Anu nyidro asmara, Nduk, coba Oke. kaya apa. Nggih. Dibawani Pangkur. Nah, karyane Mbah Sukron Suwanda. Katur dumateng sedaya para ingkang kepareng mirsani wonten ing lapangan Josari. Ya. Ya, Nduk. Medhek seri angkleng darma. Ana crita tingkae kula kalih. Piye, Bi? Ah, tenan wis. Degane kelambil ijo, Bi. Ya wis bejane sing duwe bojo. Pring kuning mangklung ning kali, sapa wonge sing ora pengen ngetok, Bi? Mencir kuning merak ati, sapa wonge sing ora pengen nyipok. Melok. Nyipok Pak cuwi Pak pisan. Katut sak untune, Pak. Monggo Cahayu. Aku tak kene dene. Tak dampingane ben tak. Engkang samya cumburayu jenenge ulat tampar. Niki bawa ingkang kripto sinten, Mas? Ingkang kripta Romo Haji Sukron Suwanda. Oh, Nggih. Pak Haji Sukron Suwanda nggih. Nggih, sak langgamipun nika Wah, Mbah Sukron. hebat lagune Mbah Sukron ini luar biasa. Mas. Kalau sing ngantos sakniki sing gumbon namung setunggal, Mas. Apa?
Langgam Sri Huning niku kan ingkang ngripta kan ingkang Rama. Leres. Niku ingkang leres niku Sira Lawe napa Sura Lawe, Mas? Soale niki ketoprak pati kalih ketoprak Rembang niku geger, Mas. Perkara apa, Mas? Sura Lawe karo Sira Lawe rebutan bener dipisah kali Sunan Kudus. Kowe kok iso teko kono nyapa Sunan Kudus lho kok. Niku napa, Mas? Sura Lawe. Sira lawe. Oh, Sira Lawe nggih. Nggih, sira lawe. Oh. Nggih. Pancen tembang-tembang Jawa iki penak lho, Mas. Nggih. Itu Nduk. wani gunja garwane sang maha wiku anangge kinaga raja
Terima kasih. Niki wau Mas Lindro Pripun? menika waranggana domestik saking Ponorogo nyatanipun hijrah wonten ing Solo, Nggih. nyatanipun swantenipun saya ndadi, swantene saya sae. Wah, Ponorogo punya artis, bibit artis terbaru, Mas. Nggih, Sinten, lho. Mas? Kini iso digulawentah terus, insya Allah besok yang menjadi bintangnya dari Ponorogo iki ora mokal Mbak Umi Afifah. Amin. Nyuwun sewu niku lagunipun nembe pireng pisan niki lho. Napa? Niki naminipun lagu Ula Tampar. Nah, nalika disuwunaken wonten ing Solo dipun pirsani dipun simak kalih Pak Dianom Surata, Nggih. dipun tambahi judul naminipun Nyidra Asmara. Oh, alah. Lagune sawae, Mas. Saene Iki pripun? gambaripun gambarke katresnan Mas iki. Leres. Wah, pancen sakniki lagu campursari fenomena. Nggih. Toyo hit ya, Di Mas. dunia tuh lagu campursari itu sekarang banyak digemari. Betul. Setelah kula selidiki, Mas, Pripun? ternyata campursari niku judulnya elek, tapi ternyata isine apik. Niku sing mari terkenal, Mas. Contone Contohnya apa, Mas? Contone Mister Mendem, judulnya elek. Wong Mister kok mendem, mendem. tapi isine apik. Kuwi ngelingke wong ki aja sok gampang mabuk, mundak ngrusak rumah tangga. Leres to, Mas? Leres, nggih, nggih. Mendem wedokan, Mendem wedokan. judulnya elek, isine apik. Ngelingke wong sadurunge nikah kudu duwe penggawean utawa kudu duwe Nyambut pekerjaan. gawe. Lah, Duwe tanggung jawab. lah, Nggih. saya tuh masih sini. Saya. Tali kotang, Tali kotang. judulnya elek, tapi isine, wah, apik. Kalau saya ku, Aku gak melu-melu nek iki, Mas. Ra melu-melu kula. isine niku gambarke aja sampai berselingkuh. Oh Wah, iya. iya. Oh iya iya. Ngantos gara-gara to? Nggih. Ah, siap. Niki istirahat sebentar. Siap, Siap. oke Mas. Mangke kalajengaken